Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankihul ayama minkum wassolihina min ibadikum wa imaikum. Wa ankihul nekahno sira kabeh al ayama ing pira-pira wedok sing legon, sing legan, sing ora napa. Cara mriki napa wong wedok sing ora bojone wong lho, cek rondo, cek perawan tapi ora bojone wong ayam napa. Legan. Nah bahasa Arab niku pokoke ngeten nggih. Nak legan ku ayama, nak bojone wong muhsonat, oh bojone wong napa? Muhsonat. Lah sing ora iso dihalal bojone wong. Niku muntek, khilai muntek. Mulane kaya kasus TKW iku sangel. Kadang kan kita darani nggih, misale TKW rondo utawa perawan. Kita cek iso husnudzon nak menawa diwaleni hakim. Paham nggih, diwaleni napa? Hakim. Kan waline ning Indonesia kan luwih rong marhalah to? Lah iya misale ana TKW hamil ning Arab. Ora bojone wong. Kowe husnudzon iku cek iso. Nak menawa dikawekno hakim, paham ya? Wong husnudzon keliru ora apa-apa mau kan? Tapi nak suudzon keliru bahaya. Lah tapi ning Arab Saudi ora ono surat nikah, ya hakim kan ra ono muhakam. Misale naib ra gelem kiai, gak ono hakim kan cara fikih ono muhakam. Tapi masalahe seringe bojone wong. Ning Indonesia iki lho di bojo. Ya ora pegatan. Lah iku angel halale. Paham sing maksud? Lah iku nek iku binasil Quran ra oleh kan wal muhsanatu minan nisa. Dadi sing diharamno iku kan pitu nasab. Nggih sing pitu nasab ketambahan sitok bojone wong. Sing pitu nasab kan jelas hurrimas alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Mun niku sing krana nasab. Terus ketambahan nasab birodok. Nggih. Terusane ayat terus wasonatu minan nisa bojone wong wis ora iso kan ora iso ora iso ora ana peluange wis pokoke lah ora ono kan agak diterangno tok ora apa-apa dadi mulane nak rondo kowe beda iku jek ana kemungkinan nak niat rabi tenan iku berarti nazar lil khitbah tapi nek bojone wong wis tutup rapet wis tak wis kecuali sing lanang mbok provokasi ben megat. Lah wis ra res pokoke nek bojone wong wis entek cara cerita. Mergo saderetan ambek haram bin nasab. Mulane ulama ana sing nyayangno kene apa ulama sunatum min nasab kok awal juz 5 iku akeh sing nyesal. Perkara niku sak paket ambek akhir juz 4. Mulane kadang awal juz sing paling repot iki awal juz 5 mergo wal muhsanatu minan nisa iku ataf ning hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum terus wa akhwatukum terus wal muhsanatu minan nisa. Dadi iku ora iso ditaun. Mulane kula ngerti takoki tiyang-tiyang. Lho tapi TKW kan iku lho Gusti walene hakim mbam ana bojone kok ana mbale. Itu walene ning kono dinikah ora ana carane kan ana bojone ning Indonesia kan gak ana carane. Lah nek rondo gampang carane gitu nggih. Sahid loro supir taksi celuk mbek tukang babu celuk, sahid loro hakim muhakam mbok kono lah pokoke wong waline wis nglangkahi beberapa napa mar alam. Mulane ngendikane Nabi wis paling angel iku ngurusi bojone wong. Mulane ngendikane Nabi dosa paling gedhe ku apa? Antuzania halilata jarik, zina bojone wong. Aja kok terus nak ngono, nak sira bojone wong ora apa-apa tapi cara neraka ya nak zina bojone wong sap 7. Tapi nak zina ora bojone wong sap 3 ora 6 lho sawane. Pokoke tetep beda kelas. Mulane kasus TKW sing kanggo ati iku masalahe bojone wong. Nah, saya yang paling menyesal sekali, sangat-sangat menyesal. Katanya sebagian PJTKI yang nakal itu bahkan menerbitkan surat talak. Jadi kadang wong Arab-Arab sing wedi zina itu nggak mau punya TKW yang istrinya orang. Mergo dekne mungkin di kepentingan apa dirabi. Nah, kadang sing nakal itu sampai mensyaratkan nak bojone wong di surat napa talak. Utawa ngaku gak bojone wong. Wah ya musibah tenan ya musibah. Kulo kan berkali-kali nggih penelitian nggih berkali-kali wawancara nggih musibah tenanan niku.
Ya gara-gara hubud dunya, cara kula kuncine hubud dunya. Munggo cah wedok iku ora seneng dhuwit kan gak perlu ngalami gitu kan. Ya ana gara-gara ora benere sing lanang kan baru kae sing lanang ra bener kan akibatnya sing wedok. Wis pokoke kompleks ya masalah wis kompleks. Wis mun niku ora usah dijerok-jerokno tapi kita ngerti aja sampai ulama tidak menjelaskan. Nggih sing pokoke nek bangsa wal muhsanatu minan nisa iku gak ana khilae, nggih gak ana napa? Khilae. Waladina te wong akeh yarmuna kang nuduh sapa ladina al muhsanati ing pira-pira wadon sing muhsan, sing wiki. Al afifati tegese sing wiki niku perilaku sing menjauhkan dari kemaksiatan. Wong sing adoh sangka dosa kok dituduh bizina kelawan zina. Semalam yaitu mongko nuli ora nekakno sapa wong akeh bi arbati syuhada aklan seksi papat ala zina guna ing atase zinane muhsanat. Biru yatihim kelan roh langsung. Fajliduhum mongko jilita sira kabeh hum ing sing nuduh ai kul wahidin ing saben-saben suci minhum sange kabeh tamani nak ing 80 apane jaldatan jilite. Dadi wong nuduh wong zina tanpa seksi papat iku kudu dijilid ping 80. Dadi salah tuduh ku repot. Padahal riyen sahabat do bantah mbek Kanjeng Nabi. Riyen iki kathah sing bantah. Ya Rasulullah, kula niku roh bojo kula dikeloni wong. Lah niku cara jenengan sepundi? Yo ora kudu tak jilid ping 80 wong kowe nuduh. Kudu disesi papat. Nah kalau golek liyane sedeng bar ya Rasulullah iku riyen. Nabi riyen zaman sugeng ya sempat dibantah. Nak kula golek seksi tambahan sedeng bar. Ora pokoke anggere gak papat kowe tak jilid perkarane ke qadzaf. Dadi ku nunjukno nak hukum rajam sing ekstrim kemungkinan terjadi itu kecil. Tuh kalau video itu bisa direkayasa kan. Seksi papat kudu roh kabeh bareng. Kangelan kan? Pangelan iku nunjukno nak pangeran iku ora kepengin ana wong dihukum rajam mergo seksi kok papat roh langsung. Lah sing main tuduh diancam nak ra seksi papat malah sing ditutuki ping pira 80. Lah yo dadi asline mulane wong barat kadang keliru ngamati hukum rajam tuh ekstrim. Lah tekan wong Islam ora iso jelasno. Lah iki tak jelasno. Ekstrim piye wong akeh-akeh ra kasil wae. Hukum rajam akeh-akeh kasil ta ora? Ora kasil kan karena butuh seksi pinten? Papat. Padahal sing nginceng pertama kan sitok. Kudu papat bareng. Lah misalnya bolongan iku nginceng sitok ora sitok-sitok kudu bareng lho. Paham ge? Lho, nak misalnya digeblek wis dicoplok syaratnya kudu roh pas ning jero. Lho nggih teng kitab-kitab kan ngoten kan? Nak sekedar roh numpang kok ora roh mlebune tetep boten sah. Pokoknya seksine kudu roh kama yadkhulul ismit fil kahli. Pokoknya koyok napa kono ane celak mlebu ning adae celak kudu roh langsung piye iki pokoknya akhirnya ra sida mun lho niki tenan paham ya? Intinya hukum rajam itu bener ekstrim tapi akhirnya ra kasil lah pokoknya intinya itu kowe tuh mau ning ngarep ana hukum rajam bae negara Islam lah ora iso. Lah misalnya saiki gambarno nak nginceng mesti bolongane sitok, berarti gentenan kan padahal syaratnya roh bareng. Nak digerbek wis coplok kudu roh pas ya ayo. Ora iso, tetep ora iso, kenake ora iso. Jadi sementing iso zina iku sing paling aman ya iku kok repot, napa? Kok repot. Ya tapi nunjukno nak kabeh. Lah lucune nek kowe ora iso memastikan, kowe sing ditutuki ping 80. Ora lara wis, laporane ra dipercaya.